Sawunggaling sawung rana sing Matur nuwun Mbak Dian Munasiroh. Wah iya Sinom Parijata. Lan nyuwun pangapunten janjane lak Taman Budaya kene wis ana piranti sing becik apik. Gamelan wayang ya bergas sak gawang kelire. Lah kok ki nggawa dhewe kok omah. Merga kanggo ngukir sejarah gamelan Kiai Berkah Slamet gamelan ijo sak wayange iki ben ana sejarahe mbiyen nate digelar ning Taman Budaya. Weh ngono. Adate ya awake dhewe yen pentas yen gamelane ya iki ning yen wayange mesti wayang koden kae. Ya grenjeng kae. Sing dipulas mung sewalik tok dadi pomo Baladewa diwalikne ya putihan. Ha iya. Iya to. Iki wayange gelar pamayang wayang Prada. Wah elok. Berlapis mas. Ora ngeri kowe. Ha iya. Simping karo Mas Ujar lho dawane teko kono. Ki tak campuri wayang sing grenjeng campur karo sing wayang lawas. Iso teko nggen burjo kono. Ayo. Iya, tenan kuwi. Iya. Gleleng. Nang kene kudu gleleng, nduk ora gleleng don nang kene iki. Ayo, Wayang lawas ya duwe. Lho, duwe ning ora tau tak kok tak tokke mung siji loro ngono kuwi. Mergo yen gelem ngakoni pancen sing tak tresnani iki ora wayang-wayang anyar ngene iki ning wayang-wayang sing lawas. Apa wae to? Mbok aku golek pedah motor mesti golek sing lawas. Golek joglo ya mesti golek sing lawas. Iya. Aja kok joglo, aja kok wayang. Bojo ya aku golek sing lawas. Ayo, lawas. Lek anyar yudium, lek lawas iki salep. Ayo. Heeh, wayange gelar karo iki anak-anakku saka Sanggar Dalang Anak Madangkara ya do mlumpuk. Iki kancane gelar iki Gibran, aduh Gibran, Fajri Nur Salim. Ayo. Karo sapa? Gel sampingmu iki sapa, Le? Hah? Adam. Wah. Mas Adam. Waduh, elok. Jos karo kabeh iki adik-adik mahasiswa matur nuwun, penggemar wayang sedaya matur nuwun golek-lekan. Ayo, mahasiswa pedalangan aja kuwatir, waton gelem melek nganti rampung tancep kayon, sesuk tak kosongke. Ayo. Ayo malah dikosongke. Kuwi jenenge sesat kuwi. Yo ngaturi bintang tamu. Ya kuwi Mas Sadi Bei karo Mas Bagong Glondor. Dipethuk nganggo warung pojok. Wah iya, monggo. Ya yuk dados. Sugeng dalu Mas Petro. Sugeng dalu Bu Cangik Mbak Limpuk. Pripun kabaripun, sehat nggih? Alhamdulillah pikantuk pangestu panjenengan sedaya pinaringan sehat. Bar pandemi pun mulai laris to niki. Ah nggih, alhamdulillah nggih enten punan mlampah. Nggih. Sakdamune pandemi kalih taun nika nggih lumayan pun nyambut gawe. Nderek bingah, nderek syukur. Tanggapan yen rame niku kudu dibarengi karo awak sing sehat. Pancen kedah ngaten. Nggih. Terus ya aja mung nglulu nyambut gawe wae ning kesehatan iku kudu ya dipikir. Mula sing jenenge wong urip kuwi aja nganti ninggal tembung ibu. Ibu menika iman budaya karo olahraga. Lah nggih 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 nggih. Ngoten niku. Pancen kedah ngoten. Nggih. Lah nek gur butuh nyambut gawe terus ora mikir awake ya ngerti-ngerti ambruk. Lah nggih, mila kudu dijaga temenanan. Napa melih jenengan niku seniman, adate seniman niku lak nggon kesehatan tidak diperhatikan. Nggih. Peh lagi laris. Nggih, laris napa-apa dipangan. Orang gagas ora tau cek kolesterol, ora tau cek darah, akhirnya ngerti-ngerti terus ambruk ngoten malah kedrawasan to, Mas. Nggih. Awak lemu ngoten kan nggih medeni. Nggih, nggih. Mila kudu dijaga sak kabehe. Ambak cilik-cilik ngeten iki kaya sinden timpuh sawengi ngeten iki malah cekli. Napa? Malah cekli. Cekli nggih ta. Nggih, nggih. Luar biasa. Kanca-kanca penabuh nggih komplit menika. Oh nggih niki penabuh ki nah cah sehat kabeh. Nggih, seragame ijo. Ijo. Apakah ijo? Iki wis jodoh. Wah iya. Lak tenane. Nggih. Terus sindene ngangge ungu. Ungu menika usahane wis ngunduh. Wah iya. Dadi Slendange kuning. Kuning kuwi yen manengku kudu wening. Dalange beskape ireng. Ireng niku iri drengki ora pareng. Ah iya. Seragam jenengan niku oren. Oren kuwi ora tau leren. Iya, amin. Amin, luar biasa. Jane wong loro tok ngeten pun gayeng. Nggih ya, Pak jane. Nggih. Lho, niki lagi mung kula kalih panjenengan. Lah, nggih. Kula sowan mriki nggih piyambakan lho. Lah nggih, mila saking Nggih, kula mung piyambakan. Awake dhewe carane TikTok-e lak wis pas. Saestu. Dadi pun enten chemistry. Nah, chemistry. Nggih. Lah nyan, aku kelangan gandengan. Dagelan mutungan ora. Wah, mantuk saestu, Mas. Heh? Kok nyetatrepi tok. Gong, rene ya, Gong, iki lho, celuk karo Masmu Petruk iki lho. Pun kajenge wong Yoga-yoga wedange tesih mboten, Mas. Kowe iki nek liwat kono, dalane iki kono lho. Aku malah seneng lho jane. Seneng Apa? piye? Wong loro tok wis gayeng, aku seneng malahan. Kok seneng? Lah wis dilunasi. Kari mulih. Calamat. Seniman iki aja sok ngrembug materi. Ah. Saru. Saru, Pak. Duit ki ora ukuran seniman kuwi. Iya. Dadi sing penting kuwi pengabdiane awake dhewe nang budaya ki kepiye. Iya, wis to wong loro kono ya, aku tak nonton ra apa-apa. Mboten, biasane niku lak paketane lak ngeten. Dalang niku sing A, gitu. Engko B-ne B-ne kula. Nggih, C-ne kula, terus DR niku Mas Bagong. Ngoten niku rumuse. Ya ndang derke. Arep der piye wong iki nang ngarep mahasiswa kabeh lho, Truk. Lho, hubungannya apa kok ngarep mahasiswa kok gak iso? Hati-hati ora lucu. Aha, ngono iki. Lah iki malah Sik. Sampeyan aja digebyah-uyah. Hati. Yen mahasiswa kula pedalangan isi Surakarta niku sampun terdidik selalu menghargai kepada seniman. Mergo dheweke niku ya seniman. Wis Men tidak mendapat karma pala, mula dheweke selalu mendukung. Nah, wis duwe SDM tenan. Kowe ngerti ora SDM? Kowe iki pendidikan lho iki. Piye? Kok omonganmu saru. Loh, SDM kok saru toh? Lah sodomi to iki. SDM itu sumber daya manusia. Sumber daya manusia. Oh alah, mbok Kula yo bengi iki ngomong. dalam rangka Hari Pendidikan Nasional. Bener. Ngerti ora kowe? Yo, Hari Pendidikan Nasional iki apa misine apa? Hari Pendidikan to. Heeh. Ya ngerti kok ya. Tanggal piro Hari Pendidikan? Nek iki eneng loro. Loh, Hari Pendidikan Nasional iki mung siji tanggal 2 Mei tok. Karo tanggal 15. Kok iso? Lah iki nyatane Hari Pendidikan wayangan. Tegese sing ditetapkan pemerintah kuwi tanggal 2 Mei. Iya. Terus iki peringatannya tanggal 15 Mei. Nah, berarti wong berpendidikan ki penting ya. Penting no, wong dadi wong jaman saiki pendidikan itu penting. Apa meneh nang bocah-bocah kawula muda ki kudu dididik sing tenanan. Nah, aku ora kok. Lah kok ora piye? Sing penting ki duit. Sik, sampean kleru lho, Mas Bagong. Kleru, Cak. Sing jenenge wong berpendidikan, engko yen pinter ngelmune akeh, Lah. otomatis duit ki mara Ning dhewe. ngono Mas Yoyo kuwi. Lah saiki nek kowe gur duwe duit tok, nek bodho ora diapusi wong kowe. Ning lak ndedit. Loh, ning jenenge wong kepinteran kuwi penting, skill itu penting. Keahlian itu penting, kecerdasan IQ ki penting. Lah nek mung lolak-lolok kaya kowe iki duwe duit ya diapusi yang wae. Ora masalah, penting didit. Kae lek ana pepatah, wong ki yen tanpa ngelmu ngibarate aji godhong jati garing lho, Gong. Lah ngerti ra? Lah godhong garing tukune ya nggawa duit. Loh, ngene lho sing dingendikake Mas Yoyo ki mau ki. Wong ki nek ora ndek ilmu ki ibarate mung kaya godhong jati garing kuwi bakale mung diobong, ora ana gunane. Ngono lho. Ya malah kanggo. Lah kok kanggo? Nggo api-api. Anu ngomong kaya sakniki judeg kok, Mas. Pripun? Anu niku Lah nek pendidikan iki gunane nggo apa to, Truk? Loh, nek wong ki nek berpendidikan, wong sekolah tenan ki punya SDM, sumber daya manusia yang memadai. Jadi wong ki kecerdasannya agekno carane ngomong kuwi beda nek wong berpendidikan kuwi. Dadi ki pilih ndi? Pendidikan karo duit? Duit. Kuwi ora ngrungokke ya. Nun sewu kados Ki Anom Surata nika lagi nate paring dawuh. Wong kuwi goleka jeneng dhisik, yen wis entuk jeneng, jenang mara dhewe. Carane golek jeneng elmune ya kudu tuntas. Iki lho sinden 6 iki lho, kabeh iki mahasiswa, ana sing dosen. Ya mergo saka duwe ilmu akhire laris le nyinden. Oh, ngoten to. Heeh. Kabeh ki nganggo ilmu. Iya. Agekno arep maling kuwi lho duwe ilmu kok. Dadi ilmu iku ora mung skill-skill sing ngene tok, maling kuwi lho nganggo ilmu. Dadi kabeh perlu ilmu. Lah ya malingmu pinter nemen ya ndek ilmu maling kowe iki. Tegese iki ngene lho. Semua hal itu pasti pakai ilmu. Agekne wong masak kuwi nganggo ilmu. Bener. Wong macul nganggo ilmu, tukang batu nganggo ilmu. Apa meneh pengrawit dalang kuwi sumber daya manusianya kudu lebih tinggi, wawasannya kudu oke. Yo. Kok iya piye to? Lah iya lah piye to? Iki kan Hari Pendidikan Nasional. Ya. Sopo Bapak Pendidikan Nasional iki nek ngerti-ngerti? Eh? Bapak Pendidikan Nasional iki sapa kowe nek ngerti? Ki Hajar Dewantara. Wah, jan. Weh. Apalku ya kuwi tok. Ki Hajar Dewantara kuwi duwe anu apa? Slogan apa? Slogane Heeh. apa ndek? Kowe ngerti ora? Kowe ngerti apa ora? Ora ngerti. Kowe apa? Ora ngerti rene. Oh iya. Ora ngerti kok padha nek ngono ne, Mas. Napa, Mas? Heh? Napa? Lah kowe lho kowe balenono rene, Truk. Oh. Nah, takonono Petro. Kowe ngerti ora slogane Ki Hajar Dewantara? Lah kowe iki ngerti apa ora? Nek ora ngerti ki rene yo. Lah ngerti ora ngerti kok ning kono iki. Lah kok kowe ning kene? Aku ya ora ngerti kok. Ki Hajar Dewantara iki slogane ngene lho. Piye? Ing ngarsa sung tuladha, ing madya mangun karsa, tut wuri handayani. Oh, Apa to tegese kuwi? Tegese Ing ngarsa sung tuladha kuwi sik nek ning ngarep dadiya conto. Ing madya mangun karsa nek ning tengah dadiya inspirator. Ben nggo inspirasi kanca-kanca anak-anake. Bener. Tut wuri handayani nek Neng ning mburi. mburi iki selalu mensupport, mendukung ngono kuwi lho. Dinggo iki. Iki ya tak nggo ngono kok. Ora pikirane iki dinggo ngono lho, ngilmune dinggo ngono lho Mas Bagong. Nggih, Mas. Mula Bapak Ki Hajar Dewantara ki duwe julukan Bapak Pendidikan Nasional. Nggih. Tujuan pendidikan nasional itu mencerdaskan bangsa, gitu. Mencerdaskan bangsa, Iya. menjadikan manusia yang seutuhnya. Iya. Manusia yang seutuhnya itu yaitu manusia yang berakhlak mulia, bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa dan mempunyai budi pekerti yang luhur. Ning ya enek lho. Apa? Manusia sing ra utuh ning ya pinter, hebat, ndagel ya pinter. Manusia kok ora utuh iki piye? Uncek kae. Separo. Kuwi lak secara fisik nek tetep ya utuh kae wah Ya, jan. wah, jan. Ngomong Sampeyan ket mau kok menteke dhuwit timbang pendidikan. Jajal jujur ya Mas Bagong. Nggih, Sampeyan ki tamat sekolah apa? Pangestunipun, Mas. Kula SPD. Wih, sarjana Wah. pendidikan. Elokno yen ngono sarjana Elok pendidikan. sekolah pedodel. Tak kira-kira ya sarjana. Tak kira lek sekolah guru apa piye ngono. Nganti SMA apa SMP? Nggih, SMA, Mas. SMA. SMA. Iya. Kula ajeng njikuk kuliah melu neng ISI ra ketampa. Loh, nek neng kuliah neng ISI kan jupuk kerawitan, jupuk pedalangan, jupuk tari, jupuk teater. Lah kuwi jupuk apa? Mesin. Neng ISI ki ora nek Ora jurusan ana mesin. jurusan mesin. Lho itekno nggih ragat ning ra njikuk mesin apa? Oh, War nyolong kuwi. Ora tata ngono. Ajeng kuwi. nyolong. Iya. Wah, jan-jan hebat. Heeh. Iki kamangka iki engko malam Jemuah Kliwon ya wayangan meneh. Wayangan meneh. Iki wis penontone sing mirsani sakmene akeh. Iya. Iki ora kalah karo malam Jumat Kliwon. Aplaus untuk tepuk tangan untuk kanca-kanca penonton yang hadir. Wah, jan. Komplit saka Boyolali ya ana. Sapa? Kanca-kanca mau sing luru awake dhewe. Heeh. Saka Mojo Gedang ya ana. Iki jeneng Malah ra trimo gur nonton. Heeh. Melu nabuh. Sapa? Joko Rajamala. Lah oki rombongane Madangkara nonton mbahmu. Kuwi dendame karo aku ra ngono. Lah perkarane apa? Jane ya gur sak kecamatan lho karo aku. Ora kok dendam mbek kowe perkarane apa? Ora mudeng takonono dhewe kono. Oh, kok tak kira-kira rebutan wedokan. Wedokan apa wong kene gablek ya ora kok direbut. Lho, kowe ora ndek bojo to? Alah lah genah minggat ngono kok ya. Lho, dagelan kondang kok ora ndek bojo ki nyanti bojomu. Gawa leasing. Sik to bojomu ki wong apa mobil kok gawe leasing? Mboten kula setori pindho tok lho Mas. Iso tekad digawa niku. Bojo merongos ngono kae ya payu to. Mongko sampean Mrongos lambene gingsul wong manis ki ngono kae. Gingsul ki nek kaya Mbak Kesi ki gingsul siji manis, bojomu gingsule pira? Sak cangkem. Ning nek bojomu merongos kae malah kowe untung lho, Gong. Untunge, Truk. Omahmu ora tau kemalingan. Lah kok iso? Angger maling mlebu wae, sing di omah jek guyu iki. Aja kleru. Kok aja kleru piye? Maling mlebu kuwi aku ndelik. Lah ngopo? Lah sing arep maling apa? Aku ya isin karo malinge. Maling mlebu kok ora eneng apa-apa. Oh, pekewo kowe malian. Dadi maling mlebu kowe ndelik. Iya, wajar. Koclok. Elok tenan iki. Mula, Gong, Ah. dadi ngene lho. Dengan semangat pendidikan nasional iki, Iya, Mas Petro. Awake dhewe selaku dadi wong tuwa, ayo Mas. Mendidik anak-anake awake dhewe. Nggih, Mas. Dididik ben dadi bocah sing berbudi luhur. Nggih, Mas. Ya toh, bertakwa kepada Tuhan Yang Maha Esa. Iya, Tru. Dadi bocah sing migunani. Wah, lagi iki lho aku nyeluk cah iki Mas. Lah piye? Mergo ya kalah celonengan. Lho, nek ngene iki lak ya tuwa aku to, Petro aku. Lah ini nek ra Metro lak cuwek aku to, Tru. Lah gandeng iki ning panggung sampean dapuke dadi adine Petruk ya ngakak. Nggih, nderek gladen, Mas Yoyo. Nggih, sami mriki. Lah sak menika Sobi alon-alon menampilkan para kadang-kadang waranggono nggih, Mas. Nggih. Nggih. Ayo, kita tampilkan Mbak Umi Hafifah, mahasiswa jurusan Karawitan semester 2. Ya. Yo, tukung-tukung nggih ngurmati Mbak Umi jumeneng tetes. Dudai mutiara kependem. Iki tembang-tembang lawas, tembang-tembang dolanan. Yen ora diopeni kaya ngene iki sosok malah ilang ngono lho. Kuwi lho Mas Bagong kuwi lho, mumpung Nggih, Pak, wong ya ngendikane kala wau mrene nggih apa wae iki mesti penak sing lawas. Apa? Mula iki tembang barang ya mestine kepenak sing lawas. Lah kita macange. Nggih. Karya anu lawase piye? Lek lawas elek nggih mboten sae. Lek anyara yen apik niku nggih sae ngoten Jare niku. mau apik sing lawas. Lha wong banyak lek digugu. Tegese iki ngene, nek lawas kan wantek ngono lho, Gong. Contone bar kaya joglo ngene iki lak ya jane gagrak lawas ning tetep wantek sayahene. Iya. Dadi barang lawas ki yang wantek. Bojomu kan mula ya wantek. Antek wong lawas terus. Sayange minggat. Joglo iki karo cagak siji karo nyawamu iki larang cagake lho, Tru. Iya. Cowok cagak kok dibandingke Iya, nyawa. Dik Umi. Nggih, Mas Bagong. Nggih, Dik. Pripun? Sae. Lah kene Piye takon sing jelas lho, Kene daleme pripun pundi, kok? umure Lah kene pira? pripun sae aku ngono to. Dik Umi dalemipun pundi? Kula saking Pulung Ponorogo. Pulung Ponorogo. Nggih. Kuliah ten isi semester? Semester kalih. Nah, wis semester pira? Heh? Wis semester pira? Alah alah wolu e randang rampung-rampung. Iki kan semester loro. Ah. Wis semester pira? 8. Semester iki 8, 8 apa kuwi? 8,5. Ayo, Nduk, sampean gandeng Tembange mahasiswa. napa, Dik? Ayo ngaturno tembang sing kepenane sakrunge nembang raketang beberapa kalimat sampean matura yang ada hubungannya dengan Hari Pendidikan Nasional. Mergo Anda adalah seorang mahasiswi. Ayo, ngono. Napa, Pak? Nembang napa? Eh? Nembang napa? Nembange gampang ning ungkapan kata-kata. Ungkapkan kata-kata. Ya. Tentang Hari Pendidikan Nasional. Oh, kuwi. Napa nggih? Alhamdulillah. Kono mahasiswa mosok ora iso anu. Hari Pendidikan Nasional adalah sebagai spirit kita untuk semakin giat belajar. Nah, umpamane ngono kuwi. Kula tak mengucapkan selamat Hari Pendidikan Mahasiswa mawon. Nah. Selamat Hari Pendidikan apa? Nasional. Selamat Hari Pendidikan Nasional. Semoga Ayo, sakinah mawadah warahmah kuwetak kowe. Semoga semua Semua Anak bangsa. kabeh. Semua anak bangsa. Semua Anak bangsa jadi tempat cerdas. Pendidikan, semua tempat pendidikan Menggunakan AC. Semoga sukses mawon, Pak. Sukses sih piye maksudnya sukses sih? Nggih, sedaya mahasiswa sukses. Terus napa? Loh, sampean kleru. Kok sedaya mahasiswa tok? Sampean ini mahasiswi lho. Mahasiswa kali mahasiswi. Oh iya. Sukses. Terus semoga Panjang umur. Mula sampean ki anu kerepo kumpul karo tukang sound. Pak Glondor kuwi. Dhek telah memberi apa kuwi jenenge suatu kalimat yang membuatku kaget tenan. Pripun, Pak? Oh, ngoten Mas Cahyo sok niku waduh, teng asine nggih bareng bar pandemi niku mahasiswa-mahasiswa niku jane murah-murah. Arep nakal dhek iki. Mahasiswa niku murah-murah. Mosok Pak Glondor wae ngerti? Nggih. Lah terus piye? Sing larang niku mahasiswi ngono. Glondor ora ngono kuwi. Oh, tak kira glondor aku. Glondor sound. Glondor sound to. Lah nek kowe lak ya tau dikira tukang sound. Rasah diceritake. Nggih lagi. Yo, anu wae, Nduk, sing kepenak wae. Ayo, caping gunung. Nah, caping gunung. Nah, dibawani sak pangkure pisan. Nah, Umi Afifah. Ya. Saben bengi nyawang ko Jajal gamelan, ayo, jengglengke. Ayo, Kak. Yes. Oh, gayeng to mburi. Ayo, Sayang wis tak WA. Ayo cah, ayo cah. Ini mahasiswane Pak Yoyo kabeh kok. Iya. Karo Bu Gesi kok. Kanggo terus rampung wayangan mlumpuk neng sor flyover Ngopo? nyoto bareng. Iya. Lho, klebu kowe Mas Bagong yen engko kersa nganti tancep kayon karo aku nyonto. Siap, toh. Aja kuwatir, kowe engko tak bayarono. Ngono kuwi. Tak bayarane kok. Bayarane. Ya bayaran to. Iya. Yen memajang amung karo janur kuning, janur kuning, janur kuning. Kowe iki tik jenggreng cah cilik kok ora iso greng to, Gong. Kuning. Ngene iki lho. Nggone mesti. Oh, nggone. Oh iya, mergo TBS kene nggen gawat kene ora pas nggone ora. Kuning. Padha wae, Nduk. Mosok wong semono gedhe jenggleng kok mak pyok ngono iki. Contone, Tru, contone, Tru. Kuning. Kuning. Oh, sampean iki rong komunikasi karo sing nabuh. Mergo gamelan iso muni iki lek ana sing nabuh. Awakmu dandakno. Sing rusak ora awakku, Apa? onderdile. Mas mbok yo padange Mas Petruk lho, Mas. Padange Kuning piye? dandang jleng. Dandita? Jleng. Oh Jling. iya, dandita jling, yo. Kuning. Angger beduke mbok plesetke ra tak story kok bekonang. Astagfirullahaladzim. Kowe iki Ngawur. Aku iki penyetok lho. Langganmu to? Rumangsamu sing marai semangat ya kok kono kok. Piye mau pengrawite kon piye? Dandita piye? Pripun? Dantundah jreng. Oh, Oh iya. iya, dandang jreng, Mas. Kuning. Jreng. Ya sing jreng ya sing ditabuh beduke karo Simbale kok cangkem. Bikin tengene lho, Gong, ngomong ki digenahke tenan lho, ora sak-sakmu lho. Rasa digenahke ora krungu son bantere kok ngene kok. Lho, iki ya go mahasiswa kabeh. Sampai wangi apa piye? Ora lagi wangi wong ya aku ya ngewek Pak Yoyo. Wani apa piye? Aku masalah kuwi ora wani-waninan kok, wong sing penting ki nyambut gawe kuning. Oh, kuning. Karepe nduk ramune ra apa-apa ya, sing penting ya pokoke penak ngono ta. Penak ta? Penak ta? Biasa. Ya ora biasa penak. Penak Pak Dik. Penak dipaksa. Kuwi bocah kuwi ora ngerti apa-apa. Iki cah lugu, cah polos kok. Kula niku cah lugu banget. Iya. Wong tak kon pacaran ket SMKI nganti seprene ora gelem. Lho. Jere wong lanang jere gila jere. Mula wis marangkunge wah alhamdulillah tertib. Alhamdulillah. Ora nate ana cah lanang-lanang mlebu Mboten kamar. nate, Eneng. mboten nate. Anggere nek cah lanang teko ning wis marangkung, Umi langsung lawange tutup krekep. Wah, terus wong lanange kon mlebu liwat cendhila. Kepiye to wi? Ora. Kembang wae weton gunung Piye, penak ta? Ora apa-apa, Nduk. Engko subuh lah teko nggone. Masa ngenteni subuh. Lah lemune kaya ngono. Lutik-lutik. Anggere mesti dhek majune malah mak bek. Bek. Wetenge tak Marai gandang. imbang aku ora Dik Umi. Lah sapa? Paling ora ya Dik Lia kae. Lian Lia etan dhewe kae. Heeh, soke. Oh, dadi bangamu Lia. Coba tak cedhake lho, Mak. Ya coba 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 kono. Izin, asal mboten, Mak. Pripun? Ajeng jengleng Dik Mbok Lia. menawa cocoke. Oh. Amit sewu nggih Bude. Bude ndok. Amit sewu. Mbok menawa cocoke kalih mriki yo. Tekan ndi? Lah kok iso malah iso dadi karo kuwi? Tos tos tos. Tos. Tak jak tos tos. Ketoke cocok dah iki. Dik Lia rasane pripun? Rasane pripun, Bagong? Ora apa-apa, Dik. Piye, Dik? Rasane piye, Dik? Rasane kaya digelundungi gelugu. Santai. Nundungi dream. Mula awake dhewe kan ya kanca seni, ngimbo bal-balan. Babalan piye? Bal-balan kuwi persahabatan kok ngopo kok kanca ora? Ya ta? Ngono iso persahabatan. Ora apa-apa, kowe ra teko, aku ndinggon kono. Biagong iki lah. Yo. Pacitan Ut. Sarawi Panggah muni lek karo kono ya, Gong ya. Munine kan. Berarti iki towerku nang kono. Ah, sinyale kene ilang lho. Teko kono kebak. Coba coba. Diuntak ketak. Gleng, gleng. Diuntak ketak. Tintak ketak. Sik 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 lon-lon. Piye, santai ya. Pancen ngene duwe judu dewi-dewi. Judune dewi-dewi. Eh, Mas. Aja cedak-cedak gila aku. Apa? Ya gila rasa disawang. Aku kok sawanen lho, Son. Nek minat langsung diolu. Panganan kok piye ora. Panas. Hari Pendidikan. Nggih, tuku bakwan, Tuku bakwan dicampur tahu. Campur tahu. Muga-muga pendidikan tambah maju. Tepuk tangan untuk Mas Petro. Ah, ngono kuwi cerdas. Gunane ilmu iso ndadekne dhuwit ngene iki, Gong. Nggih. Eh, Gong. Kepyok kepyok Pyong kepyong, neng dhuwur sumur. Dhuwur sumur. Mugi Pak Yoyo tansah panjang umur. Iya. Amin. Allahumma amin. Mbak Liano, ayo iki mesti wis cepak ket mau. Sing apik lho, Yan. Lah ngapa ta? Lho yo. Ben muni. Apik ya ngegen pas ya. Gen kikuk kikuk. Jalan, jalan. Lah mbok yo ngepit. Kowe parikan yo diprotes misalnya. Lah yo juweh banget ya. Juweh biacok ae. Anti cangkem kok rek. Jalan-jalan Ya asli ora mbekona. Ke Jakarta. Jakarta. Selamat Hari Pendidikan untuk Indonesiaku tercinta. Ah, ngono kuwi. Oh, kuwi jos kuwi, Elok nek cerdas iki. kok. Terus berikutnya sapa ki rapati ketok kene? Bu Kesi. Elah, Sarmo. Ayo. Nyeluk bojone Sarmo ora. Ibu, Bu Kesi Rahayu. Ayo. Jalan-jalan Bah, lah iki senengane kabeh healing. Ayo. ke Kota Batu. Ora Batu. Selamat merayakan Hari Pendidikan. Indonesia semakin maju. Amin. Apik ngono kuwi. Selanjutnya, ayo coba kaya apa iki? Garwa dalang awan iki, ayo. Ayo saksikan tanggal 4 live YouTube ora live TikTok. Ayo. Ayo, akhirnya sing metu Pak E. Iklan. Mayangnya namung nek awan. No. Nak wan nyawang. Spesialis pancen kalih Mbah-mbah riyen kuwi awan tok jatahe. Nek bengi ngantuk, Pak.